Ndonyo kok ngene ideal, ra iso. Berarti desain gak mari ya. Desain tidak selesai dunia ini. Ngapain kamu? Piye? Wis gratis jaluk belet ae. Hah? Wis gratis jaluk pena. Yo tak ngel-ngel sithik-sithik lah. Lho, nek njaluk kan ndak oleh nanggung ngono lho, Mas. Terus nek kape. heeh, nek ngel-ngel iki yo sing njalur lah. Maksudnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah. Nahmadu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Faqala al-musannif wal imamu al-alim al-alamatu Asy-Syaikh Muhammad ibnu Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimadatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki satu fasal. Wa ramyul jamarati tsalatsati lan utawi mboten nimbang niki. As-salasin apa salasati ya ndak go apa nyamon. Kayak gak anu ya. Mencoba di sawang riyen. Ajak tatirul umrohnya. Takon iki saya. Wis mari balang setan ora. Guru-guru umroh apa? Ya Apa sih gak kenal iki. padha karo kaji Mas, sak liyane Arafah wae Mas. Iya ya. Kan niku tok sembedaan. Nggih. Panggih nyamu. Duh, lah iki. Aku enek pura iki file iki. Naskah lain Saudara. Temu. Ya, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Buka yang balik alamat siji. 116. Utek iku kaya ya ngono. Pira? 116. Paling akeh tabung aku iki, Mas. Rahmatullah. 200 file, Mas. Jian. Akeh dhewe. Mari dana nek pajake, Pak. Tenange, Pak. Apa? Pemakaian dana ada pajaknya. Gak majalah wis. Angger bojoku salat ngadep ngulon aman ya. Panggih nyamun. Ayo nggih matur nuwun. Alhamdulillah. Nggih, padha salah sati. Padha. Ya wis ora apa-apa. Waramyul jamarati lan utawi balang jumrah salah satu kang 3. Fi ayyamit tasyriki ing dalem iku ing dalem dina tasyrik. Balang jumrah niku teng dina tasyrik. Ba'da zawali sak sampune lingsir matahari. Kullu jumratin Nggih, sik. Kullu jumratin ingkang utawi saben-saben jumrah iku bisa ba'i hasayatin kelawan 7 pira-pira krikil. Total 21 berarti ya nggih. 21 krikil. Min wajibatil haji. Wah, kaya iki khobare, Mas. Yo. Utawi balang jumroh pada hari tasyrik setelah lingsir matahari yang setiap satu kali lemparan adalah 7 batu. Masing-masing jumroh itu melempar dengan 7 batu. Iku min wajibatil haji
setengah saking pira-pira wajib haji bil ittifaqi kelawan kemufakatanipun para imam madhab. Wa qala lan dawuh sapa Ibnul Majisun, Imam Ibnul Majisun dawuhe ramyu jumratil aqabati utawi mbalang jumrah aqabah ruknun inggih menika rukun haji la yatahallalu ingkang boten saged tahallul sapa wong minal haji saking haji waliane ihram nggih. Tahallul niku ya Mas ya. Kalau ihram kan berharam diri, nek tahallul berhalal diri minal haji saking haji illa kedapa bil ityani kelawan nglakoni utawa nekani bihi kelawan niku rukun. Jadi ndak selesai haji sebelum ini. Ndak boleh tahallul sebelum jumrah. Wa yajibulan wajib apa ayabda yen to ngawiti sapa wong bilati kelawan tempat jumrah kang tali ndereki Masjidil Khaif teng Masjid Khaif ana di sandinge. Tergantung ki sudute tekon nek ndeloki. Jarene ana ndek etane Mekah jare. Iya Mas. Karo Pak, itu aku. Takok sapa terus aku? Cak Kirul sesuk. Ya kesuwen. Lho. Ya pokoknya ngono lah. Ndek cedheke Masjid Khaif iku enek tempat balang jumrah. Ngawitine kok kuno. Summa mongko nuli nerusaken al-wusta ai bil wusta. Nerusaken teng jumrah wusta. Summa mongko nuli nerusaken malih rom yi jumratil aqabati. Ai nerusaken ngoten, nerusaken jumrah aqabah. Terus teng 3 tempat niku. Wa qala lan dawuh sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah. Lau Roma andai kata balang jumroh sapa wong munakasan hale terbalik. Dadi mestine teko sandinge Masjid Khaif malah teko konone misale. Balik. Misale ndak teko sandinge Masjid Khaif niku ada moko baleni sapa. Kok kudu ngaren Abu Hanifah mempertimbangkan tertib, Mas. Mulai wudu ora tertib. Ya, Khusus, Pak. khusus iki ya. Khusus. Tapi deloken marine. Fa illam yaf'al muqaramun orang lakoni sapa wong ora baleni fala sai alaiya. Terus piye maksudnya? Ya empuk. Cara kualik ya. Wonge kudu baleni. Tapi lek gak balik ya ora masalah lah. Oh. Ya wis to, gak penting lebih baik. Angga ora penting. Wis. Abuan iki, Pak. Enak-enak. Wala saya mau Quran suci-suci ku wajib alai ngatasi wong sing balang jumroh kualik. Ulah kali. Maksudnya piye? Faslun tapi ke satu fasal wal ayyamulan utawi pira-pira dina al ma'dudatu kang dipun itung. Jadi istilah al ayyam al ma'dudat niku maksude ayyamut tasyriqi dina-dina tasyrik. Mulai tanggal 11 nganti 11 rolas 13 bil ittifaqi kelawan kemufakatanipun para imam mazhab. Sing benten niki wal ma'lumatul utawi al ayyam al ma'lum ayya ya apa? Ya apa al hajju asyhurum. Lah kaya ono kuine maklumate niku sing dadi masalah. Lah nek dina-dina sing pun dimaklumi mboten sing diitung iku asyru dzulhijjati 10 Zulhijjah. Indah Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad dan Imam Ahmad. Malik benten wa qala lan dawuh Malikun sapa Imam Malik salah satu ayyamin, maksudnya ayam maklumat itu menurut Imam Malik adalah salah satu ayyamin 3 dinten. Yaumun nahri setunggal wa yaumani lan kalih dinten ba'dahu sak sampune nahar 10 11 12 berarti. Wa qala Abu Hanifah ngendika ayyamun maklumat niku sing dipun maksud inggih menika yaumu arafata dina Arafah 9 berarti. Wa yaumun nahri apa hari Idul Adha wal awwalu lan dina sing pertama min ayyamit tasyrik dadi 9 10 11 tenan Imam Abu Hanifah Kabeh berarti 5 dino. Somos, lo, 12, 12, 12.
Nggih, pun untuk niki mawon Mas. Nah, kakeh sesuai iki entekne. Wa nuzulul muhassabi lailatar rabi'a asyara mustahabun wallahu alam bisawab. Bismil Fatihah. Wadubi alaihim waladhdallin amin. Ndi wis? Langsung kuwi Mas ya.